Monggo Mbak Ayu baturi jumeneng ngancani masih ana minangka dipangututan ati bapak aku kican agak arlinggo ben ora apa-apa piye isih kuat apa ora Pak De oh masih isih kuat ta masih terngiang di telingaku wes bisik apa bisik oh berisik tak nek risi piye mau Pak Desyana kan jumeneng kok langsung mendelik iki piye kok langsung mendelik mripate panjang wis konang-konangan ayo dikuat-kuat wah tetep semangat malam sura ki tirakatan kudu gebak prihatin nyadong kan gerane Gusti mboten nyadong jenengan padha-padha nyadong gitu ya ora wong iki sampeyan ki bengi iki tanggunganku iki lha nggih leres yo Mbak Ayu dibawani oh Mbak Ayu tadi lho piye ta ya kok gentenan pangling apa piye pangling ya lha kok iso pangling rambutnya iki kaya londo kaya londo pancen tak gawe kok iya apik nggonku ya tak ngonokke nggon ngendi aku ra duwe ding wis nembang apa yuk aku weruh gingsulmu ki wis mah deg-degan lah ngopo ora apa-apa ya ayo ngapa Mbak Ayu dibawani nek niki sehat lho ketoke lemu sehat nek niki lha nggih lincah wingi sawetara Mbak Ayu bar gerah ning alhamdulillah wis dangan saiki nembe usum kok lan niki aku 3 dina Pak De kowe kuwi aku 14 dina aku kok suwe kok lara kok dibanding-bandingke kok ndi ora gelem kalah lara 14 dina blas ra nolih tilik nek ra aku ora ana sing niliki ora yo halah kok le mesake temen to ya gek lara apa ora Vertigo Vertigo ki sing lara nggon apane kepala oh nggon kepalane piye rasane kepiye rasane mubeng wah lah kok dadak diubengke barang ki ngopo lah AC isih lancar kok omong yo Mbak Yu yo Mbak Yu nyingkar nyingkur nek awak siji ki mbok yo diwet-wet disehat-sehatke dieman-eman pancen aku kurang kasih sayang kok lho kurang kasih sayang piye Bude piye lek kurang kasih sayang ya sapa nek budemu kuwi lho piye ta wis ayo aku ngemake kowe kok malah saya seneng kowe aku mbok kowe bali kowe bali go bali tekan ngomong go dolanan cah cilik-cilik mah repot tarungke kok kaya pitik wae ditarungke bojoku ya mbedek ya kok bedek ki apa ya bedekku gede kok juane rengko gatot ya mbok disuntik putih ben putih waduh keceplosan mongko ndelok streaming ora ayo ora piye kuwi piye tekan omah ho kapokmu kapan maaf wis sembah aku ra melu-melu lho ya aku lho mancing kok kowe lho piye ta ketok-ketok bu iki golek dhuwit rasa mesu wis karepmu wis ora usah ngomong kowe ngono wiwit tane nyingkar nyingkur kowe nyemoni aku yuk lho piye to aku ang jajan bojoku disikut ngono kuwi lah awakmu ki kurang kok ya kurang apa kurang le menehi le ngenehi ki kurang oh nafkah
ku mau. Lah iya. Ayo kene yo kepiye? Wis do rasah melu-melu. Iki kok, iku ki padu tenan itu kan omah pajak. Mboten. Mulane iki sing tim apa kuwi tim syuting iki ben tim streaming iki ben close up sih nasional terus. Heeh. Rabu iki kur sandiwara rasa rame. Lah piye? Budhe iki galak apa piye? Ora nek bojoku meneng. Oh menang. Dinehi yo ditampa, ora dinehi yo mbetem. Men Lah apa? ya ora be to? Bisu? Heeh. Ora. Ora. Biyen aku begak nek aku biyen. Apa kuwi? Ya oh iya iya. Ya yuk. Lingsan yen ke Lingsem yen kemutan karo keswan. Kemutan biyen-biyen. Biyen ngopo biyen? Aku neng ae. Wis aku gak ganti. Biyen ya warga Kulon Progo kok ya biyen ya. Penduduk. Terus 4 kali ceng-ceng goleng. Apes dayamu. Mula jam 4 kali. Heeh. Keplengkang ya yuk. Wah, anti apal to. Aku ra omong lho kowe. Aku ya ora omong lho iki ya. Kowe dhewe lho. Jarene piye, Dik? Heh? Jarene piye ngomong apa? Muni sipire nang kene. Tenang ae. Kok sipir ki apa nggon apa to kowe iki? Lho ora malah dicethake karo sing putri. Sipir kuwi gonjangan. Kuwi cipir. Ha iya nek ganderane untuk sipir. Ya, lah kok untukmu entek iki kena ngapa to? Heh? Untune kok entek iki kena ngapa? Entek. Lah iya. Wis ora ana sing nyetori meneh. Beda ta yuk? Heeh. Biasa. Lelampahan kang Yaelah. Mbok bojoku ki sok ngono ya. Lah ya mbok diajari. Tak ngenekke mah ngelumbruk. Asem kok. Wae mak ngenekke bojoku sapi. Bu, dudu aku lho penonton lho. Lah ngenekke sapi. Awas nek dolan nggonku. Dikapake nek dolan nggonmu. Aku nek sapi bojoku. Lah ya ora udu sapi kok ya. Pedet. Aja. Aja. Badak. Piye? Wah, sing ngendang kae luwe parah kae lho. Ben oh bojoku kok le donekke. Neswa ya bojoku. Tresna tulus nadyan ingku buk asma katmu kok aku rung oleh nembang to, Dik. Aku Heeh. nembang apa? Iya nembang iki gubuk asmara iki lho. Yen liwat aku kelingan. Ya nganggo irama kok Lah sing genau. nganggo irama nek. Wah nek wis dadi iki langsung. Hah? Kok langsung piye? Wes kabeh. Ya ora padha karo gamelane. Wes lah ngene ndarane aku ra iso karo bojoku. Wis kowe wae. Ya ora iki duet kok ya. Lah iya. Ben Duet iki. ngerti nek Pak Desono ki pinter nembang. Aku ora pinter. Isa. Yo, Nah, jajal. mau nek jajal, Lah ngopo? jajal yo kelakon nih. Yo coba saiki sing celuk Pak Desono ngetutke laku ning kendang. Yen liwat aku kelingan. Nah, gini iki apik. Kutukane biyen tak leren. Ning cagak kembang tulisan warna abang tondo kasih sayang jeneng
gubuk asmara tangguk antun tresna tanpa batal tanpa kloso bebabote catetan sajroning ati saya marani kowe aku dadi kakak iki ditonton nggonku do nonton live kabeh. Oh nonton live. Sing ibu-ibu do bubur. Hah? Ibu-ibu nggonku. Lah kok bubur? Ayo do jenang kuwi. Oh, tirakat. Oh, lah iya. Jenang surah. Heeh.
sing lanang-lanang do ngingkung. Wah enak kuwi. Wah jingkrung. Ya matur nuwun. Terus saiki minangkani pamundutan meneh ngono sing ngersake lali janjine ben Mbak Elisa dikancani karo sinden sing rada cendhek-cendhek. Sapa? Mbak Prastiwi karo adikku Mbak Ganes ya. Ya Mbak Elisa jumeneng meneh. Terus mengko nek wis lali janjine sinden dienggo lagu penutup mengko kang sene apa? Gelo apa tembang kangen apa liwung apa manut kanca-kanca ya. Ayo Mbak Elisa jumeneng meneh jumenengake panjenengane si Mbak Prastiwi karo panjenengane Mbak Ganes. Nggih. Yo, kanca-kanca Mbak Prastiwi karo Mbak Ganes disepoti manut kanca-kanca bali kena monggo nderekke. Ya. Joget lho, Yupras. Ayo Yupras joget kupu-kupu. Nah, kupu-kupu. Niki pun diobati dereng. Pun sudah dereng mumet. Durung agak entas ya no. Oh berarti dereng nggih, dereng. Durung ndase isih mumet iki. Ndase sapa yu? Ndasku dhewe. Rawani. Dalang sopan kok ya. Nek dalange iki aku wani. Ya apa bedane to yu iki lho. Ya beda lah. Bedane piye? Iki rawangun nek diajani. Ya ora kok ya. Ya kira ketang jelo dibawani ya. Nggih. Ki anggitanipun Ki Geter Pramuji Widodo. Bawane watuk wae. Hah? Watuk Pak. Ya ora apa-apa. Mumet wis sekarang ya. Urung dimploki pil. Urung to. Wis. Ya dibawani saka anakku Mbak Elisa. Napa nika Bu? Sasa kasa. Tambah mumet basone teko. Jan ampun dijampengke Pak. Gusti Allah, bakule bakso lewat ngarep panggung. Ayo nek dijampengke ya semuntak ngono. Ya kae mbok menawa ya dimaklumi mergo dalane sing iso selo ya minggon kono kuwi mbok menawa. Wah, jan jos banget iki engko metu baksone nggo kanca-kanca niki. Oh, dienggo kanca-kanca to matur sembah nuwun untuk tenan. Yes. Pak Walijo, yes. Oh, Pak Walijo saka sedaya panitia nggih. Matur sembah nuwun. Iki Pak Niko gandeng dasku mumet ya dikeki dhuwit. Ya tumpah sobat nggih, Bu. Mengke nek gara-gara sikile genten keju, Pak. Sakniki sirase. Oh, double dikaryane. Gek olehne. Disaki riyen, Bu. Lah, Nah, nggih. Kok saya murah cuma aku wong kono. Saya melorot regaku. Lah kon piro? Wah, jan matur nuwun ya Mbak Elisa kae baksone wis kepareng dienggo kanca-kanca. Ambune tekan kene. oh iki jan. Ben mengko masih ana rasa dibagai mengko. Aku ra seneng bakso, Mas. Apa sing tak senengi? Tak emplokke malah ke wong bal-balan ya. Tak cokot rene mlayu rono akhire mak pluk gol. Ya Mbak Elisa dino minggu. Sare wis de bakso dhewe. Mas tata. Kata pun mari Bu, pun mari. Ya mbasan weruh kuwi aku mari. Weruh baksoku. Tak wet-wet deh. Wis lonyo. Dina minggu kang anti adok wae guyu nek niku baksone mine boten kuning Ayo. Piye putih. Ora putih seneng ireng. Wong-wonge bentuke kaya ngono kok putih. Kok jenengan apal, Bu? Kok jenengan apal? Wis tau weruh aku. Hah? Dek agak dodol aku weruh. Padu meneh iki Pak. Ya, gandeng Mbak Prastiwi iki lagi mumet. Iki bawane sak lelek meneh Mbak Lisa. Rambut kok oren. Ora nang. Tinamune ngaya war
dioper nang ngene ibumu no. Bare. Lah sulinge. Iya, ciri khas kok. Langsung mawon, Pak. Kok diganti to, Bu? Apa jebul? Niku Jebul. Mboten, oh jebul. Jebul. Alasane mumet Nek sing dawe niki mboten napa-napa, sing damel kan Pak Geter piye. Ora apa-apa kuwi artine padha kok, ora apa-apa. Tak naik panggilah yuk. Jembul. Jembul. Apa dicekake? Jebul. Oh, jebul. Jebul mong lali janjine. Jebul kok ya bener. Jenengan ndongoro Mbak. Ora saru lah aku ming nirokke lho Pak, ora saru kok. Do kaya ngono kelakuan. Mang lali janjine. Salarik meneh yuk. Hanane pijer. Dimanis-maniske cacak iki. Nganti ndoyong. Jelungup. Semaya. Mbak Ganes kene iki sapa lurung Mbak Ganes? Takon aku ora iso ya. Takon Mbak Elisa apa sih Mbak? Pinter golek alasan. Luar biasa. Ngandar. Andar. Ngandar-andar ang dukur. Ngandar-andar hanya dukur. Cakep. Wah, ternyata Mbak Ganes siapa? Apa, Pak? Cakep. Jenengan, Mbak? Aku ora ngapal ya, Nak. Elek. Aku hafal. Nek kowe elek. Aku le apal kur gak mendukul. Ini tak warai Pak Disiono. Ming baris singkat dhewe. Aku wis ora percaya. Lah wong aku ya ora percaya kok. Iki cakepane lek gawe iki ngono kuwi kok tok paido. Ya aja nesu. Aku wis ora percaya. Aku wis ora percaya. Sik. Ngetutke gamelan ku nek gamelane nututi dibukani dandut sampean ya ngetutke. Pamane ngene, aku wis tak ra percaya. Dadi aku ngetutke gamelan. Ngetutke gamelan. Do mandek ki. Do mandek apa? Ah tak tutke kur mandek wae. Ya ora anggere kono nyuwara terus kene mbut tanggap. Tau nek gamelane lunga. Yo. Aku wis ora
lambemu no. Mumet kok wani. Kok kualat. Jenengan Mbak. Tua kualat nek nom ngono kualat wong tua kok wong tua kualat wong enom iki piye? Kuale. Maaf ora apa-apa aku ya kulino kualat. Mergo karo omonganku dhewe. Ha iya. Mah balik. Janjane kowe ning Mbak Ganes karo Mbak Prasiwi aja lenggan sithik iki dienggo lagu penutup All Sinden pokoke. Ya, iki gandeng iki ana saweran pirang-pirang pokoke dibagi rata. Iki sindene ana 5, 200 cukup mergo Yu Prastina wis oleh dhewe. Waduh. Ya kudu nrimo iki dienggo kanca-kanca ben rata. Iya. Lah masih ana karo Mbak Elisa, masih ana karo Mbak Elisa wis ana sampun jatahipun nggih. Kowe engko tak kei jamu wae, Pak. Ayo Mbak Elisa di sing liyane diaturi meneng di Nggih, monggo Mbak Elisa, Mbak Ayu, Bu Ayu. Le dar bakso mengko. Menika lagunipun napa, Pak Geten? Kangsen wonten panggung derek gelo ya kena. Napa niki lagunipun? Kena. Lewung. Nggih. Suara terbanyak? Lewung. Liwung, oh liwung kabeh. Ngati-ati. Nah, lemere nek dhuwur sithik, engko nak nganti kepidak ayu kaya mbiyen kae. Ayo maju ayo. Ayo. Maju, Bu. Maju ayo ngancani si Mbok ayo. Ayo. Mbok sing kuat sih, Mbok. Ya sak kuat-kuate no, nek ra kuat ya tak sulehke kowe. Yo. Iki lantene piye iki? Ya, liwung dienggo lagu penutup All Sinden. Saka sapa? Saka Yu Pras. Ayo Yu. Oh
Terima kasih sedaya sinden lenggah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sa? Lagi golek mik, Pak. Oh, golek mik pamit sa kowe sa. Nggih. Alon wae. Kula ajeng pamit ngaturaken gunging panuwun katur sedaya mawon ingkang sampun nimbali dhateng Ki Geter Pramuji Widodo Sarembongan kalian kula niki kalian bapak kula. Menawi kata ketul-ketalipun apatur kula nyuwun pangapunten lan tindak tanduk kula nyuwun agunging samudera. Pangaksami. Nggih. Genten Mas Yono. Nggih semanten ugi kula mbok menawi kathah anggen kula gegojekan ingkang boten meranani penggalih kula nyuwun agungi pangsami. Matur suwun. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Mas Yono mbok bilih badhe kundur ndereken sugeng kundur mugi rahayu ingkang pinanggih. Yuk awak dhewe mbajuke lakon dhisik, Nduk. Ya seneng-seneng mengko iso dibajuke ning gara-gara karo nyuwun ngapunten wonten kersanipun Pak Giyono Mendira ngersake gugur gunung mangke pun caosi gara-gara. Ya ayo tak dherekake. Sarananing wong yun luhung betah lopo lawan kuling elingo salat jatmika yen wacana kudu manis mresem seming sasama samane manungsa sami sinigek ingkang lutuk suka parisuka gentiko capo ingkang wonten sakjarining pelataran padukuhan kembang sore nenggih Sang Rekanapati Harya Sengkuni miwah Pandhita Durna ngawe dhateng para sata Kurawa kumlawining asta ingkang pindha kumlebeting dwaja akarya kageting para sata Kurawa solahnya pating bleber pating Surayaya minah kateping jala jare wong lelamisan ucape tan tulus ing ati jaba putih jero kuning yen kembang sembojo wong alim pulasan paman
pareng ingkang putrapun Kartomarma cumadung dawuh kados pundi kabul kawusananipun Paman Harya kepareng pinanggih kalian pun Petruk Kantong Bolong kersa nggagalaken menawa boten anggenipun badhe bangun pakuwon wonten ing tlatah Pedukuhan Kembang Suri. Najan ingkang putrapun Swatama nggih cumadung dawuh Paman Harya tuwin bapa penembahan. Kakang Durna, pripun, Dik? Niki sing dawuh kula napa sampean pun salah siji padha mawon. Oh nggih. Nggih. Kartomarma, Swatama lan kabeh wae. Wonten dawuh Paman. Iki mau aku lan Kakang Durna wis bisa sapejagong karo Petruk Kantong Bolong mungguh ingkang dadi wigatine Petruk nyuwun pambiyantu ana ngersane anak Prabu Jagapitana ora bakal dipinangkani. Sing kaping pindho Petruk supaya gagalake nggone mbangun pakuwon ana ing tlatah Pedukuhan Kembang Sore kene. Merga kuwi dianggep nyahak wewenange Anggir Prabu Duryudana. Gedene bakal ngungkuli apa ingkang dadi kondang manggangi nata ing Ngastina. Lah iki mau lah kok ora nyono babar pisan. Sing wani wangsulan karo Kakang Durna malah mung bocah cilik. Lari alit kados pundi? Bocah cilik nom-noman umure lak udakara lagi 17 taun. Jenenge Bambang Lengkung Kusuma. Ngerti ya, Lengkung Kusuma kuwi anake Petruk sing patutan karo Dewi Purantawati. Purantawati kuwi putrane Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati. Ih, lajeng lah iki mau Kakang Durna ditantang karo Lengkung Kusuma ing atase mung bocah cilik wae wani marang jejering wong tuwa. Apa maneh Kakang Durna kuwi najan kepiye wae kuwi ana negara Ngastina pinangka dadi pujangga, pinangka dadi pendhitaning ratu. Mula dawuhku marang kowe kabeh Kartomarma, Swatama lan Kurawa kabeh wae aja wedi kangelan. Saka pandugaku iki mesti Lengkung Kusuma banjur metu njaba wani metukke marang para Kurawa. Aja wedi kangelan le petukna. Lengkung Kusuma mengko yen wis Lengkung Kusuma bisa disirnakake tumuli dirampungke babar pisan Pedukuhan Kembang Sore digawe Karangabang, digawe Bumi Angus. Ih mboten langkung ngestokaken dawuh. Swatama, ih wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe wae yo, Nger, aja nganti gawe wirang pun bapa. Bapakmu diwirang-wirang karo sing jenenge Lengkung Kusuma, kowe sing pinangka dadi anake Begawan Durna. Aja nganti mung ngono wae, lenggah sekejo pangestuni bapa Durna ingkang kula suwun kula kendharate Lengkung Kusuma. La
yen wis katututan yana ngalas limba muka malesa kang rinancing mungsuh padha prawira sudira prawireng jurit kala magut ngalogong ronang kono magawe ronang kono magawe gelar wukir jalatri bareng aku arep mlebu ning pendhapane Petruk Kantong Bolong iki ingkang metokake karo aku nom-noman bagus wah dedeke angringin sungsang nggone mlaku dililing-liling layangane nganti kaya mimis disawatake mbok menawa kowe sing jeneng Bambang Lengkungkusuma dasar kepara nyata aku Bambang Lengkungkusuma kowe salah sawijining Kurawa ladala ora basa pancen tak sengaja aku ora basa mergo Lengkungkusuma wis ora pangling karo watak wantuning para Kurawa ya najan aku dudu golonganing Kurawa nanging wiwit cilik aku uripku bebarengan karo para Kurawa Bambang Swatama putra Pendhita ing Sukalima ya aku anake Pendhita Durna oh kowe ingkang aran Bambang Swatama dasar pranyata Lengkungkusuma ana paran ing atas kowe mung derajat sak anake Petruk Kantong Bolong wae wani nyecamah marang wong tuaku ya bapa Pendhita Durna ayo kowe sumingkira aja melu-melu perkara iki bapakmu kon katon kon gagalke apa ingkang dadi gegayane nggone semedya bangun pakuwon ana ing Pedukuhan Kembang sore kene marmane aku wani metokake Bambang Swatama mergo niatku bakal ngundurake para sata Kurawa Sukuryanta takjung krana aris nanging yen berguguk mutawaton bundang datan Poratu najan aku bocah nom-noman aku ora